Bismillah kelawan nyebut asma Allah Ar-Rahmani kang moho paring ing dalem donya akhirat, Ar-Rahimi kang moho paring ing dalem akhirat bloko. Bismillah kelawan nyebut asma Allah, asma Allah, ora asmane Allah ya dewe, gak podo antara asma Allah karo asmane Allah, gak podo. Nek asmane Allah namai Allah, nama Allah lah wakeh 99. Bismillah kelawan nyebut asmane Allah, asma sing ndi malah bingung ya. Ora asmane Allah, tapi asma Allah iku asma sing rupa lafal Allah. Bismillah kelawan nyebut asma Allah, maksudnya asma kang rupa lafal Allah. Mergo lafal Allah iku sing paling istimewa di antarane asma-asma liyane. Di pangeran kita sing wajibul wujud sing kita sembah duwe asma kata sak pirang-pirang, sing paling dahsyat paling agung yaiku lafal Allah sing disebut al-ismu al-a'zam ya. Asma sing agung, mulane tiga istimewa bismillah kelawan asma Allah, asma kang rupa lafal Allah. Bismillah kelawan asma Allah Ar-Rahmani kang moho paring ing dalem donya akhirat, Ar-Rahimi kang moho paring ing dalem akhirat bloko. Lafal Ar-Rahman karo lafal Ar-Rahim iku dimustakna sangka kalimat siji, iku lafal rahmatun. Di rahmat, lafal Rahman ya diambil sangka masdar rahmat, Rahim ya diambil sangka masdar rahmat. Cuma digawe segot mubalaghah, maknane maha cara Indonesia. Segot sing makna banget, banget oleh paring rahmat. Ar-Rahim ya padha banget. Cuma kaidah wong Arab iku nek hurufe luwih akeh maknane tambah akeh. Jenenge ziyadatul bina tadullu ala ziyadatil makna. Bentuk kalimat sing makna kal hurufe luwih akeh iku maknane luwih akeh. Kaya fa'ala karo istaf'ala maknane akeh, istaf'ala mergo tambahan huruf tambah akeh. La Rahman karo Rahim dahsyat Rahman, nanging tetep padha mustaqi sangka lafal rahmat. Malane diterjemah murad marid ya. Bismillah dengan nama Allah Ar-Rahman Ar-Rahim yang maha pengasih maha penyayang, ya keliru. Pengasih teko kasih, penyayang teko sayang. Nek pengasih ini bener, penyayangi salah. Nek penyayangi bener, pengasih ini salah, ya tak gak? Mulane cara ulama haram ngarani, agak ulama ngarani Quran diterjemah itu haram. Kok ada terjemah Quran karena akan ngerusak ma'anil Quran. Lagi Rahman Rahim wis keliru salah siji. Bismillah kowe terjemah bismillah wis keliru, bismillah itu kegedean iku ora pun lah isa aja gak terang kali toto sik mawate ngaji jane teng ngaji toto sing apik turun ditoto. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah itu ya, lafal bismillah.
Bismillah. Lafal isin tambah kecilian loro kabeh aku kecilian dodoku kesel. Jane mau teng ngaji ditoto di anu dicoba, gak dicoba. Bismillah. Lafal ismun. Lafal ismun iku maknane akeh ya, lafal ismun. Ismun iku ana sing maknani ismun iku tenger, tondo, cara Jawa nama ya. Ana sing marani ismun iku teko lafal sumuwun, maknane luhur. Ana khilaf ulama, apa sing maknane ismun iku, ana sing maknani luhur, ana sing maknani nama. Ketika lafal ismun kowe sebut bismillah, maka makna loro mlebu karo. Kowe krungu bismillah, spontan makna luhur ya mlebu, makna aran ya mlebu. Lagi terjemah dengan nama lo hilang separuh ya. Dengan nama Allah hilang separuh kan. Hilang separuh tak gak? Hilang separuh. Nama itu apa nama? Sedang cara ahli kasef, satu kalimat dalam Quran itu punya makna 500 juta. Cara Imam Al-Haddad, setiap kalimat dalam Quran itu punya makna 500 juta. Itu sing dapat dideteksi para ulama. Sedangkan makna sing terkandung jauh lebih banyak. Ketika dia mono bismi, maka secara lugat wis lengkap. Nek kowe terjemah dengan nama ilang siji san. Sing ilang sing dahsyat. Karena sing ngarani ismun iku nama iku kauli dhaif. Sing kaul kuat duduk nama, teko isumuwun uluwun, keluhuran artinya, kecanggihan. Bismillah dengan kecanggihan Allah iku sing makna sing dahsyat, sing ulama didukung para akeh ulama, sing dengan nama iku rendah tingkat apa pendapatnya ulama. Tapi kowe maknani bismillah dengan nama Allah malah rusak kabeh ya. Iku hebate mengapa Al-Qur'an digawe bahasa Arab gak digawe cara Jawa ae. Karena bahasa Arab punya sebuah makna wadok yang tidak dimiliki oleh bahasa yang lain. Wis dirancang Allah kayak zaman azali. Mengapa Rasulullah Muhammad digawe wong Arab? Mengapa Quran digawe bahasa Arab? Karena bahasa itu dirancang Allah mulai zaman azali, kono bahasa secanggih bahasa Arab. Sehingga gak kena diterjemah dengan bahasa manapun. Nah, diterjemah akan hilang bawahnya dari makna yang terkandung. Jadi cara alam ahli kasab, satu kalimat dalam Quran lau mi'atu apa khamsu mi'ati alfi maknan, 500.000 maknan. Wa ma khafiya aksar, yang enggak diketahui lebih banyak. Sehingga Rasulullah SAW menjadi seorang Rasul dituruni ayat mak 5 ayat tak. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Sampai 2 tahun gak turun mana. Mana mungkin cukup untuk nang Gusti Allah ayat 5 tok. Kalau bukan karena rahasia yang besar dalam bahasa Arab. Cukup ta ora cara kowe mak terjemah Indonesia lho. Apa le isine? Kan gono apa-apa nek ngono ya. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Coba terjemahan. Engko lak gono apa-apa di situ. Enggak ada apa-apanya. Cukup nggak kalau kehidupan bertahun-tahun Rasulullah? Karena berbahasa Arab, ikro hamzah tok,
Bahasa Arab iku ana sebagian ulama para wali ngarani Al-Qur'an iku satu huruf dalam Al-Qur'an itu dikai Allah rahasia makna ilmu sing la yuhidu bil aql. Setiap huruf dalam Al-Qur'an disimpeni Allah ilmu sing ilmu itu tidak mungkin ditampung oleh akal siapapun saking akeh. Secerdas apapun akal otak tidak akan bisa menerima ilmu dalam satu huruf Al-Qur'an. Niku nek sing dikasih para wali-wali ya. Itu wali. Nek Rasulullah ya apa? Berarti andai kata Allah gak nurono ayat meneh cukup 5 ayat tok, cukup kanggo sak donya asline. Udah sate bahasa Arab ya. Sampai cara para ulama-ulama ngarani Al-Qur'an niku seluruh Al-Qur'an diringkesno Al-Fatihah. Al-Fatihah diringkesno bismillah. Bismillah diringkesno ba'id tok ba. Ba'id diringkesno titik tul. Tapi ora titik nisare ba iku titik. Pertama kali kamu meletakkan pulpen nulis bismillah tul ya iku. Titik tok iku wis ngandung sak Al-Qur'an. Sampai jari Sayyidina Ali andai kata aku gelem nerangno bismillah ba'id tok tak tulis rupa ilmu sing ilmu mau didalek tulis rupa kitab nek kitabe digawa 70 unta gak kuat mlaku ba'id tok. Iku Sayyidina Ali. Sayyidina Ali itu hanya satu cebok dari lautan sak donya Rasulullah. Lalu bagaimana dengan Rasulullah? Terus bagaimana nek terjemah? Rupa apa? Lautan Muhammad. Al-Qur'an yang disebut ulama bahrun bila sakhir. Bahrun bila sakhir, lautan yang tanpa tepi, gak ono pesisir. Ya diterjemah dadi sak jeding cilik tadi. Sak jeding cilik. Sak jeding tok. Lautan yang tanpa tepi, tanpa pesisir. Jerone gak iso diangen-angen akal. Iku nek kowe delek terjemah dadi aja jeding cilik nah ya. Sehingga wong kendel, oh ternyata wong-wong sing belajar terjemah itu paham Quran awal akhir, dia merasa sudah cukup. Apa yang melarang saya, menghalangi saya untuk ijtihad? Kan saya sudah paham semua Quran awal akhir. Akhirnya ada ijtihad, Nyai Imam Syafi'i. Bedanya apa karo Syafi'i? Podo-podo mangan sego iki. Akhirnya ijtihad nggawe madzhab anyar, ketemune asu halal ya. Asu halal asu. Subhanallah alazim. Gak iso, mana mungkin diterjemah. Bismillah ta kaya ngono ulama-ulama ya. Diterjemah gak iso. Jadi bahasa Arab itu bahasa yang dahsyat. Bahasa dahsyat. Dan ahli bahasa sedunia, kata wong kafir lho, wong Nasrani, wong Yahudi, ngakoni belum ada bahasa secanggih Al-Qur'an. Mereka orang kafir loh ya. Sampai sekarang belum ada satupun sebuah bahasa yang secanggih Al-Qur'an. Niku wong kafir yang ngakoni sing ahli bahasa. Nek kowe terjemah, aku iso ngarang koyo ngono. Diterjemah kan kono rahasia blas. Kono rahasia, kono istimewa blas. Zaid berdiri, ya selesai. Coba dari bahasa Arab tadi 11 itu. Zaidun qaimun, Zaidun al-qaim, Zaidun wa al-qaim, Zaidun yakumu, koma Zaidun, yakumu Zaidun,
koma Zaidun huwa. Sak pirang-pirang per satu kalimat punya rahasia. Iku duduk Quran lho. Bahasaku lho. Ya sakmono kae. Nek Quran terus ya apa? Ono isim nakir, isim ma'rifat. Canggih. Nakir ma'rifat itu duwe rahasia sing dasar. Jawa kan kok nakir ma'rifat. Sesuatu. Sayun sesuatu, asayu sesuatu, kok ada sesuatu nih. Hilang tara nakir ma'rifatnya. Hilang sayun. Karo asayu. Beda loh. Tapi ini Indonesia. Podo sesuatu loh, hilang kabeh tara. Ruwet. Mulane ulama hampir semua ngaramno terjemah. Gak boleh. Kalau ingin paham agama Islam, belajar Quran teko sumber asli nih, belajar nahwu sorof, belajar balago, belajar Quran hadis. Tidak boleh dari Quran langsung, kayak gak kuat. Subhanallah Muhammad. Iku Al-Quran canggih. Sehingga kamu akan wis belajar Quran dengan ilmunya Quran, kamu akan merasa ngerti saking canggih Al-Quran, betapa dahsyatnya Al-Quran. Tapi untuk kau terjemah ya gak iso, wong duduk kalamullah iku omongane wong ya. Tapi ya kamu gak boleh menyalahkan terjemah itu. Sekarang kan ulama-ulama ya. Oh, aku gak apa-apane ya, ya. Wah, keliru kabeh terjemah iku. Ya enggak juga ya. Sekarang ulama gede-gede ya, aku ya dikeples lah gue. Tapi lah gimana? Kan saya serba salah ya, ya. Gue ngakoni bener ya, aturannya gak pas. Ngakoni salah ya, sekarang ulama-ulama ya. Ini jadi Al-Quran terjemah itu bukan terjemah, itu salah bahasa. Orang kan juga bisa salah, itu bukan tarjamah, tapi sebenarnya itu tafsiru ba'di ma'anil Quran. Nah itu baru benar. Terjemah yang ada itu bukan tarjamah, tapi apa? Tafsiru ba'di ma'anil Quran. Nek tarjamah, itu akhirnya wong kendel. Dikira Quran itu yang uniku, hanya itu Quran itu. Padahal Quran itu dalam disebut ayat Quran, ma farratna fil kitabi min syai'in, ma farratna fil kitabi min syai'in, ma farratna tidak saya tinggalkan fil kitab dalam Quran min syai'in sesuatu apapun. Allah ben Quran ono. Kowe kedep nang Quran disebut. Rambutmu kena angin goyange pira iki lho, ono Quran ono. Semua apapun sing dijenengi syak nang Quran ono kabeh. Kowe watuk lho nang Quran ono. Kowe riyak lho, riyakmu pirang usun nang Quran ono kabeh. Ma farratna, tidak saya tinggalkan fil kitab nang Quran min syai'in, apapun ada semua. Nek terjemah ono ta ora? Ka ono ya. Ka ono blas. Tadi kata terjemah itu bahaya sekali. Mendoktrin orang Quran itu rendah, rasanya Quran itu rendah. Tapi sebaiknya, tapi tidak salah itu terjemah itu ya. Bahasanya jangan terjemah, tapi apa? Tafsiru ba'di ma'anil Quran, penjelasan sebagian satu tetes dari lautan Al-Quran. Terjemahkan plak, ya Tara. Terjemah itu plak. Dan pasti ada kesalahan. Makanya bahkan ahli lugat sedunia, ngomong kafir dia sepakat bahwa terjemah tidak akan sama dengan yang asli. Tidak akan sama dengan yang asli. Makanya Al-Quran itu wong kafir heran. Keautentikan Al-Quran itu, walaupun banyak terjemah, tapi kok yang asli masih ada. Sehingga mereka minder wong kafir karo Islam. Kalau Injil kan enggak terjemah bahasa Inggris, sing asli ndi ngono. Karo wis ilang. Bener ta enggak iku? Karena terjemah menurut ahli bahasa sedunia, terjemah tidak akan sama dengan yang asli. Tidak bisa disama dengan asli. Jangankan
Al-Qur'an bahasa Arab sing biasa wae diterjemah gak iso pas kok. Dalem nek wis sing asli wis gak ono, sing ono terjemahe. Lalu mana tanggung jawab moral secara moral? Bener enggak itu? Autentik enggak itu? Dapat dipertanggungjawabkan keabsahannya enggak? Ya enggak bisa. Moral Quran niku canggih. Walaupun terjemah wis meludak sak dindi, sing asli masih ada. Sehingga ketika orang mendebat Quran, kok ngene Quran dalam sing asli, kaisa deh. Debat kan terjemah ya. Itu bukan yang asli. Coba debat Injil. Dia kasih kembali kemana-mana kaiso. Oh Injil kok ada kesalahan di kapas. Ya yang asli mana? Ya mbu, gak ono. Kuwi baca Al-Qur'an. Al-Qur'an iki ngono iku. Subhanallah wa subhanallah. Jadi menurut pendapatku ya, setuju karmu atau setuju wis. Nah kata siap mulia lah kasih kaji rene. Apa gak ngutang gue ya gue? Pendapatku itu bukan terjemah, itu kesalahan penulisan. Bener ya apa? Itu penjelasan dari sebagian tafsir ma'anil Quran. Ya itu baru kamu tidak menyalahkan para kiai ya, karena yang gayo kiai ngalim-ngalim ya. Cuma kata terjemah itu yang berbahaya, bisa menyesatkan umat. Masa anak kiai salah ya yang salah lah, yang karo Rasulullah yang salah ya. Walau kana min dzikrillah la wajadu fi ikhtilafan katsira. Kalau bukan dari Allah pasti ada kesalahan. Loh, kan dari Allah, gak dari kiai. Yang Quran kan dari Allah kan bahasa Arab. Indonesia kan pasti ada kesalahan. Tapi kalau dia lele, kesalahannya wong gede itu kadang gak orang swarga ya. Nek kono terjemah wong bodoh-bodoh kan bingung karo paling enggak ngerti lah Quran ono enak lumayan haram ngerti sithik-sithik ya. Lumayan membantu. Tapi jangan dibuat sebuah pokok. Pokoknya Al-Qur'an bahasa Arab. Allahumma Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah kelawan nyebut asma Allah. Ar-Rahmani kang moho paring ing dalam dunya akhirat, Ar-Rahimi kang moho paring ing dalam akhirat bloko. Bismillah iku aneh iku ya. Bismillah iku tulisane iki lho. Golek ana Quran angger ana huruf jerba ketemu lafal ismun pasti ada alifnya. Iqra bismi ana alif tak? Par alif lagi tak lagi alif. Iqra bismi rabbika fasabbih bismi rabbika. Semua huruf jerba sing ketemu lafal ismun pasti ada alifnya. Bismillah kok gak ono. Berarti keliru nulis saya bismillah. Keplai malaikat gue. Bismillah kono barebak kono alif iku sing nulis keliru iku jelas iku kon kok idgham kan ono bak terus alif ya. Ayo mutersno gebuke malaikat kuwi. On alif iku gak ero kuwi. Iku lho sadurunge bak lho ono lincip lho. Iku alif iku ya. Nenek nulis kudu dikai cagak ya. Dhuwur ta iku. Kadang-kadang ana sing ngene nyeleret ngene medun, iki keliru. Wajib ki nulis bismillah iku do munggah, seret medun lagi menggok. Ngerti ta? Tulisannya bismillah itu wajib. Tekan dhuwur medun seret lagi menggok nyiri. Iku alif, alif terus ba ya. Kadang-kadang tulisannya miring seret itu nulis karo alif tapi karo kitab itu ya. Pada tulisannya dia seret ini ya keliru di alif dalam Arab lah kok iso jadi takokno jarene ulama anu ku tauqifi ku piwulange Kanjeng Nabi ngono jadi takokno karena tidak semua syariat itu dapat dipertanyakan ono sing ngene ditakokno ya ngono ya ngono nek pokoke ana alif iku nulis alif lagi ba nulis miring berarti kata maca kitab deh ya
ahli khot tapi gak tau ngaji ya. Wassalamualaikum Muhammad. Bismillah ono alif nang ngarep. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka ya Allah. Bismillah lawan nyebut asma Allah Ar-Rahmani kang moho paring ing dalam dunya akhirat, Ar-Rahimi kang moho paring dalam akhirat bloko. Nek cara Mbah Mun, cara guruku, lafal Allah itu luar biasa. Mulane disebut al-ismu al-azam, asma sing paling agung di antara asma-asmai pangeran. Istimewa lafal Allah itu. Lafal Allah itu jukuun alif la kena diwaca. Allah juku hamzah tadi apa? Lillah, gak berubah ya. Gak berubah. Lillah jubuun lam sing kawitan gak berubah dadi lahu. Lahu krana Allah. Ini kan dhamir balik nang Allah ya. Lahu jubuun lame tambah dasar dadi hu. Hu iku dhamir sa'an. Dhamir sa'an nang Quran maknane la ilaha illallah. Di dhamir iku pasti rujuke balike nang kalimat sing wis kelewat. Kejaba dhamir sa'an rujuke nang perkara sing durung disebut sing rupa jumlah. Mulane fa'lam mongko ngyakinana temen sira annahu ing sak temene hu. Apa isine hu? La ilaha illallah. Dadi hu iku isine dari Allah. Mulane wali-wali toreko ana sing wiritane hu tok. Hu maksudnya apa? La ilaha illallah. Ini sing endek la ilaha illallah. Nek wis muncak meneh Allah Allah. Wis gak iso ngucap dari Allah, gak kuat. Sang dasare dari Allah sampe gak kuat ngucapno. Atine ketarik nang Allah. Iso Allah Allah Allah. Muncak meneh parek Allah gak kuat ngucapno Allah mau hu tak. Iku jenenge la ilaha illallah. Tarik ana sing hu tok, sing dikritik sapa? Dikritik sapa? Ada di Hidayat iki. Sinta iku sebae ya. Gak tau ngaji nahwu ya. Hu tok ya. Di hu maknane luwe dasar. Jadi Allah dibuat hamzah dadi lillah, gak berubah. Lillah dibuat lame dadi lahu, gak berubah karena Allah. Lahu dibuat lame dadi hu, gak berubah. Wong hu maknane la ilaha illallah. Hune dikuat tambah dasar lho iso. Piye maca ya? Ya ora waca ya. Lebokno ati maksudnya ya. Nek hu cangkeme zikir nggo lisan iku jek ndek. Nek zikir nggo ati wis dasar. Dadi hune cangkeme nutup wis gak kuat ngucap saking senenge Allah, saking kangene Allah sing ngomong atine tok. Allah Allah no lisan gak iso tok cangkem. Wong ku nek wis cinta nemen cangkeme gak iso ngomong. Nek iso ngomong durung dasar ya. Ana wong kowe umpama ya seneng cawe tok ayu. Nek iso nyebut jenenge durung pol jenengmu. Tapi nek wis cinta sampai kangen, sampai stres kowe. Sapa jenenge gak nyebut, gak kuat ate nyebut. Ate nyebut gedeblek wis maput saking kangene ya. No atene nyebut tok cangkem wis nutup cangkeme. Iku menungso saya ngono. Nek Gusti Allah tambah nemen. Sampai nyebut jenenge Allah gak mampu dae. Stres sampean. Jenenge gharam. Cara gharam ne. Talama asku gharami. Ya nurul wujud. Ya Allah. Talama asku gharami. Lama sekali aku wadul gharami, rasa rindu yang tak bisa terungkapkan dengan lisanku. Ya nurul wujud, hai Rasulullah, nurul wujud ya.
Nyanyian karo padane kayak gitu. Gharam ya. Iki gharam wong iki. Gharam karo Gusti Allah, iki ana gharam karo Rasulullah. Nek wis gharam karo Allah, gak iso ngucapno Allah. Ana nangis tok. Nangis tok kangen karo Gusti Allah. Atine eling Allah, keuangan saya mengucapno Allah gak iso. Yo gak iso. Jenenge zikrul qalbi. Subhanaka Allah Muhammad. Ini lama asku goromi, lama sekali. Mai maziyat jaidah litakit. Lama sekali asku goromi ya nurul wujud ya Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nyebut asma Allah Ar-Rahmani kang moho paring ing dalam dunya akhirat, Ar-Rahim kang moho paring ing dalam akhirat bloko. Subhanaka ya Allah. Quran dikawiti bismillah ya. Kawitan Quran turun Iqra bismi rabbi. Kowe opo ae angger kowe dasari bismillah lillah dadi nang Gusti Allah kabeh. Nang Gusti Allah kuwabe opo ae. Gak kaya wong saiki, wong biyen niku ya, ulama bulang biyen niku. Ilmu kedokteran iki lho. Mulane biyen senajan ilmu kedokteran dadane ridhone Allah. Nah, ilmu kedokteran pertama pembukaannya bismillah, alhamdulillah, terus nyebutno Quran tentang kedokteran. Malah kuwabe dadane Gusti Allah. Saiki gak ono bismillah ya ilmu kedokteran ya. Ilmu fisika biyen yo teko wong Islam kabeh ana bismillah kabeh. Al-Qur'an nyebutno kawitan turun Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bismillah alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah sakabehane puji kulillah. Kagungane Allah Al-Fattah kang akeh oleh muka. Al-Jawad, ojo Jawad ya. Al-Fattah, Al-Wahhab, Al-Alam, ya tasdid. Nek Jawa iku ora, Jawa iku dudu saged mubalagha, tapi murni isim sifat musabbiyat. Al-Jawadi, tadi tasdid. Al-Jawadi kang lomo, Al-Mu'ini kang nulung. Nulung ala tafaqwi ngatasi mahami fitinin dalam agama. Nulung man ing wong maf'ul toko mu'in. Ikhtaro kang milih sinten Allahu ing man. Minal ibadi saing pira-pira kawula wa asyhadu nyekseni kawula an ing sedene kelakuan. Iku la ilaha ora ana pangeran kang hak iku maujud illallahu angin Allah. Syahadatan kelawan penyaksian tudkhilu kang nglebokno apa syahadana ing kita. Nglebokno darul khulud ing desa kelanggengan Allah. Wa asyhadu nyakseni kawula anna sayyidina istune Gusti kita. Rupane Muhammadan iku abdu kawulane Allah wa rasulun rasuli Allah. Sahibul maqami kang duweni maqam kedudukan al-mahmudi kang dipuji iku jenenge maqaman mahmuda jenis syafaatul uzma. Kadang akeh sing salah kaprah wong muga-muga kula jenengan teng akhirat angsal syafaatul uzma saing Rasulullah. Lah kok ngejar syafaatul uzma aku gak kepengin. Aku gak berharap syafaatul uzma saing Rasulullah. Syafaatul uzma ku paham ta? Kan biasanya oke desa nek kiai kota gak ya. Mudah-mudahan kita dapat syafaat uzma dari Rasulullah. Kucing ya oleh kok, wong kafir ya oleh. Syafaatul uzma iku wong kafir oleh kabeh. Kita njaluk syafaat sing di bawah syafaatul uzma iku sing nolong ya. Nah, sesuk kan inilah sesuk iku wong dikumpulno Allah nang mahsyar Allah Subhanahu wa taala Muhammad. Ya Allah lahul azim. Wong kuwabe digiring Allah nang mahsyar.
mahsyar selama ribuan tahun, ya ribuan tahun, gak mangan gak ngombe, srengenge hanya 1 mil, matahari hanya 1 mil, gak makan gak minum ribuan tahun, gak ada pertolongan karena Rasulullah belum diizini Allah nulung. Yang bisa menyelamatkan hanya diri kamu sendiri, ngamalmu. Gak ada sapa-sapa mas ya wali, jenderal wali, ye kabeh gak ada sing nulung awake dhewe ngamale dhewe. Gak ada sing nulung. Malu sampai Rasulullah dawuh nang Sayyidah Fatimah, ikmali ya Fatimah fa inni lam uni angki minallahi syai'an. Ngamal Fatimah aku gak iso nulung awakmu blas. Masa-masa itu ya Rasulullah dereng diizini Allah nulung sampai 1000 tahun. 10 tahun. 1000 tahun wong nangis kabeh. Nangis kabeh. Sampai diceritakno no kitab iku lau anna rajulan ya'malu amalan sholihan misla sab'ina nabiyan yatayaqqanu khina idzin annahu dakhalan nar. Andai kata ada seorang ngamal soleh sampai kayak 70 nabi, dan itu dia yakin pasti masuk neraka karena Allah sedang memperlihatkan sifat asli ketuhanane. Wibawa ya Allah kuwetok sing wong ngeri apa. Bahkan para nabi-nabi ya podo merasakan yang sama. Semua rasul tidak ada yang selamat kecuali Rasulullah, hanya satu yang selamat, Rasulullah. Lah apamu tambah nemen wali-wali nabi rasul ae gak ono apa-apane waktu iku. Gak iso ngomong wis. Cuma beda nek para anbiya ngerine karena melihat haibah Allah, melihat wibawa Allah sampai dekne merasa hancur kabeh. Nek kita karena eling dosane sehingga tidak ada 1,000000% satu selamat gak ono perasaan. Semua merasa pasti neraka. Ribuan tahun sing ngerasa selamat hanya Rasulullah satu. Rasulullah lama lo 1000 tahun. Begitu 1000 tahun kabeh berpikir, semua orang berpikir bahwa neraka itu lebih enteng. Kita kabeh duwe perasaan enak nang neraka timbang kaya ngene. Tidak mungkin neraka di atas ini. Pasti neraka lebih enteng. Wah, berpikir kaya ngono. Enak nang neraka karuan, neraka swarga timbang dikon ngenteni lore kaya ngene. Wis ribuan tahun gak mangan gak ngombe, srengenge hanya 1 mil. 1 mil sekitar 1,8 kilo. Panase gak iso dibayangno. Semua orang bingung kabeh. Akhir ana sing usul, wis ngene, ayo sowan nang Allah supaya menghentikan perjalanan panjang karuan dihisab neraka swarga. Wong berpikir ngono kuwi. Akhirnya sapa sing wani sowan Gusti Allah? Adam. Karena Adam bapak wong sak donya. 1000 tahun lagi ketemu Nabi Adam. Ya Allah, dan itu pasti terjadi. Nabi Adam nangis tok, nafsi aku gak iso aku gak wani. Aku tahu melanggar aturan Allah. Sing wani iki Nuh karena kawitane Rasul sing nggawa syariat iku Nuh. Mergo Nabi Adam kan nggawa tauhid ya. Ana disebut kawitan Rasul iku Nabi Nuh. 1000 tahun lagi ketemu Nabi Nuh. 1000 tahun lho, lama lho. Jadi Nabi Nuh, aku gak wani nafsi, aku tahu ngerem umatku. Nango Ibrahim itu Khalilullah. 1000 tahun kita baru ketemu Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim gak wani juga. Nang Musa itu Rasul nang donya tahu dawuh Allah. Jagongan karo pangeran nang donya wani. Nabi Musa gak wani juga. Nabi Isa 1000 tahun ketemu Nabi Isa.
Jar Nabi Isa aku gak wani, aku donya dianggap tuh pengiran karo pengikutku ya ngono. Nah Muhammad itu seorang rasul yang ghafarallahu lahu ma taqaddam min dzambi ma ta'akhkhar. 1000 tahun kita ketemu Rasulullah. Baru Rasulullah ada ha analah ya aku sing sowan. Langsung Rasulullah sowan. Begitu sowan sujud Allah Rasulullah sujud didhawuhi Allah irfa' ra'sak ya Muhammad sal tu'ta. Angkat Muhammad siramu aja sujud iki gawe sujud. Kowe njaluk apa tak paringi. Wah, langsung wong sak donya krungu kabeh. Ngelem kabeh hebat Muhammad hebat, canggih ngono. Iku jenenge maqaman Muhammadah. Maqam yang Rasulullah di maqam itu dipuji oleh wong sak donya. Itu jenenge syafaatul uzma. Syafaatul uzma iku sowan nang Allah untuk menghentikan perjalanan panjang. Tambah parah bariku. Karena setelah itu ono hisab. Neraka ternyata lebih dahsyat ngono ternyata. Dadi kowe kan syafaatul uzma. Enggak kepengin. Wong kafir oleh syafaatul uzma. Kucing-kucing oleh kok ya. Tapi setelah itu Allah ngizini syafaat kedua. Syafaat biasa itu Rasulullah nolong para wali, nolong umat sapa sing dikenal. Rasulullah berusaha harus Rasulullah saking sayangi Rasulullah nang kita. Rasulullah gak terima nek ana satu pun wong sing ngucapkan la ilaha illallah kok neraka. Iku ibadah Rasulullah gak dimiliki nabi-nabi liyane. Rasulullah malah kamu harus kenal Rasulullah. Supaya hatimu itu duwe perasaan Rasulullah Muhammad. Rasulullah diparingi syafaat. Ketika Rasulullah turun ono ayat wadduha ya wala sawfa yu'tika rabbuka fatardo, dan pasti Tuhan kamu Muhammad akan memberikan kamu sesuatu sehingga kamu puas tardo. Kata Rasulullah la ardo wa hadun min ummati fil finnar. Aku gak akan puas kalau ada satu aja umat yang masuk neraka. Ngono Rasulullah. Akhirnya tolong kabeh. Tapi jenenge nolong Rasulullah kan wong pirang-pirang lah kowe gak tau maca selawat. Ketulunge kan kowe keri ya. Rasulullah tetap sampai Rasulullah jegur nang neraka Rasulullah golek umat sampai bingung jahanam ya Rasulullah jangan lama-lama mati kabeh geni gara-gara Rasulullah ku nure membunuh neraka nggo cahaya Rasulullah cahaya iku dilipati Rasulullah iku lipat nang dhuwur sirat iku bingung jahanam iku cepet ya Rasulullah nek gak cepet mati adem jahanam ini. Karena Allah menciptakan dunia akhirat itu karena Rasulullah ya. Kalau nggak ada Rasulullah nggak ada dunia akhirat. Berarti entek kabeh karo Rasulullah. Nah, ngono iku lho. Rasakan di hati kamu sebagai umat Rasulullah. Kamu harus tahu sampai di mana kedudukan Rasulullah. Hatimu merasa alhamdulillah kita tadi umat Rasulullah. Tadi umatnya Nabi kan gak sepiro ya. Bareng kena Rasulullah, alhamdulillah. Dan gak ada yang ketepaan loh. Wah, ketepaan kita tadi umat Rasulullah. Karena yang ketepaan itu disengaja karo Gusti Allah, dirancang karo Allah. Sehingga kowe karo kedudukan Rasulullah, kamu syukur nang Gusti Allah. Sehingga dadekno mahabbana Allah. Bagaimana caranya kamu mahabbana Allah? Iya, kamu harus tahu nikmat-nikmat Allah itu tidak ada yang ketepaan, dirancang Allah, disengaja memang. Iki alwi tak gawe dadi ye. Itu dirancang sehingga kamu ye kudune lebih cinta nang Allah tenanan. Karena gak ada yang ketepaan. Kowe dadi wong Islam. Itu bukan ketepaan, bapakku Islam, apa Islam, kowe Islam enggak. Iku rancangane Allah. Kita dari wong Islam, dari santri ketepaan, apa di kon mondok enggak ada yang ketepaan. Semua rancangannya Allah.
Ngene iki tadzakkur iki kok angen-angen supaya awakmu timbul rasa mahabbah nang Allah. Jasa-jasa Rasulullah nang akhirat nang donya iling-ilingan pelajari sehingga dadekno kowe timbul mahabbah nang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka ya Allah la ilaha illa anta. Syafaat ya. Rasulullah kabeh ditulungi. Malah sing diperhatikan Rasulullah dosa gede. Sing apik-apik lolos dhewe ya. Subhanaka Allahumma shalli Muhammad. Jadi syafaatul jadi maqam mahmuda wa ba'atsu maqam mahmudan alladzi wa'adta. Subhanaka ya Allahumma shalli Muhammad. Salam muga-muga para rahmat azim Allah subhanahu wa salam lan paring keselamatan Allah alaihi atase Nabi Muhammad wa ala alihi. Tapi kono akhirat itu yo ada orang-orang tertentu yang selamat ya. Yang termasuk sab'atun yudhilluhumullahu yaumal la dhilla illa dhilluh. 7.000 tahun niku srengenge mau 1 mil, tapi ada golongan-golongan sing oleh payung saking arsy Allah. Itu kalau ya ono diantarane ya masa-masa tertentu diantarane syabun nasya fi ibadati rabbi, ana bocah nom mestine senengane HP-nan, senengane SMP malah ngaji. Jek nom ngaji gak tau ngerasakan kenikmatan donya. Mesti kebuki karep ngurus kon ngene. Ya santri cara pendapatku ya santri. Kan bocah 6 tapi tumbuh dalam ibadah Allah. Malah muncik 6 kowe menes kelewat tuas kono ya swarga lah tapi gak selamat 70 tahun nih. Kan kita gak sekedar njaluk swarga lah, njaluk swarga sing selamat ya. Swarga tapi istimewa. Swarga tok wong gak sembahyang wis swarga akhirnya. Gak salat, gak poso, gak tahu seuripe, gak tahu kelakuan apik. Anak wong Islam tak selamat ora? Selamat tapi sewi ya neraka ya. Kita kan gak kepengin kaya ngono, kepengin sing selamat tapi istimewa ya, gak mampir-mampir. Sallallahu Muhammad. Dan kita kadang gak ada sing ketepaan, kono sing ketepaan. Ya Muhammad kita dadi santri di antara ini golongan sing selamat sing oleh payung sangga arsy Allah iku syabun nasyafi ibadati rabbi, canom tapi seneng ibadah. Lah ngaji sandur ibadah. Ayo ngaji sandur ibadah, ngaji sejam karo ibadah sudah tahun apik ngaji sejam. Oh ya. Lah iki mondok wis tuwek. Ya jeneng ku nuwakal saiki sadarku umur selawe piye ngono. Ana meneh kesempatan. Warajulani yatahabani fila iftaraka fil apa lil apa fila lillah wajtama lillah iftaraka alaihi ya. Wong loro sing saling cinta karena Allah, pisah karena Allah, kumpul karena Allah. Ayo kiai karo santri ya Dara, kok angel-angel. Santri seneng yaine. Nok pondok ya karena Allah, perintah Allah ngaji. Engko boyong ya perintah Allah wayahe mulih ya. Nah, ya santri karo kiai ya Dara. Mas ora santri benci karo kiai ini. Santri wae kendut ya Dara. Subhanallah subhanallah. Ono lah sembatan subhanallah Allah. Wa haula wala quwwata. Tadi ada masa-masa enak. Walaupun 7.000 tahun itu mengerikan. Subhanallah wa ala alihi keluargane Kanjeng Nabi washabi sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-majati kang agung-agung, salatan kelawan sholawat, wasalaman lan kelawan keselamatan, maca salam afuzu kang bejo ingsun tomer bima kelawan salat salam yaumal ma'at ing dalam dinane dibalekno ma'at iku balik nang akhirat maksudnya dina kiamat. Wa ba'du an dalam sabsi basmalah alhamdulillah ya Allah fa za mungko tabi iku syarhun iku syarah
mufidun kang maidai nyarahi ala kitab ing atas kitab ingsun al musamma kan diarani bi qurratil ain kelawan aran qurratil ain kitab dhewe disarahi dhewe ya sampai jerus nek gurung-gurung qurratul ain jape fathul muin wong sing ngarang siji jenenge qurratul ain bahasa Arab karo Jawa dhewe nek cara wong Jawa kan qurratul ain niku kekasih yang ngayem-ngayem ati nek cara Arab ngayem-ngayem meripat ya qurratul ain sing ngayem meripat nek kowe sing ngayem meripat meta hatimu ati nek cara Jawa gantelane ati ya Saudara nek cara Arab apa qurratul ain pengarem-arem meripat mergone ayem meripat iso turutan anteng kan ya qurratul ain bi muhimmatiddin kelawan penting pira-pira pentingnya agama yubayyin menjelasno apa syarah al murada ing perkara kang dikarepno wa yutammimulan nyempurnano apa syarah al mufada ing faedah wa yuhasilu ngasilno syarah al maqasid ing bertujuan wa yubrizu lan mertelano apa syarah al fawaid ing berfaedah wa sama itu ngarani ingsun hu ing syarah ta'aran bi fathil muin kelawan aran fathil muin bisa qurratil ain kelawan syarahe nerangno qurratil ain bimatiddin wa ana utawi ingsun wa as'alu nyuwun ingsun Allah ing Allah al karimah kang lumu al mannana kang akeh oleh paring nyuwun ayan fa aya umma ing yen to nyumrambano ngeratakno Allah al indifa ing ngalap manfaat bihi kelawan syarah lil khossati kedue pira-pira wong khusus ya wong sing ngalim-ngalim wala mati pira-pira wong bodho-bodho minal ikhwan sae pira-pira dulur wa ayus sinalan yen to manggonake sinten Allah ni ingsun bihi kelawan kitab syarah mal firdaus ing swarga firdaus lho kok firdaus lak khusus karo ras kanggo kanjeng Nabi tok ya swarga paling dhuwur apa firdaus khusus kanggo Rasulullah nek kok musana njaluk mane majas ya swarga kan tingkat-tingkatan tingkat kelas ndak dewe nisor nomor loro iku nisbate pertama sebut firdaus nisbate sing nisor ya nomor 3 nisbate nomor loro ya firdaus maksudnya lho ya nek firdaus mutlak firdaus Rasulullah paling dhuwur firdaus dudu kok swarga firdaus kok sing istimewa dibanding nisore ngono ya firdaus masa iki musane kok kurang ajar njaluk ke firdaus firdaus iku kanjeng Nabi tok lho ya gak firdaus dibanding nisore jeneng firdaus ya istilah nek sing nama asli firdaus khusus Rasulullah karena swarga sendiri yo tingkatane ribuan ya senajan kono mok 7 swarga 7 ya tapi satu tingkatan ini ribuan di situ pangkatnya dewe-dewe ya pangkatnya dewe-dewe didelok wonge fi daril amanin dalam desoi keamanan kesentosaan inna istuni Allah iku akramu karimin luwe lumo zat kang lumo warhamur rahimin lan luwe welas zat kang welas